Bengi-bengi tuh ayam penyet seporsi semen iki 20.000 untuk paha atas. Bismillahirrahmanirrahim. Enake aja. Anget-angetnya niki wah mantap iki. Bangsane lalapan ijo-ijoan niki seneng tenan aku wis pangan. Iki ayam pejantan yang wah gudi tenan iki. Kuandel dagingnya ya. Lah ngene iki nek bengi mangan sing abot-abot ngene iki esuk kudu lek olahraga ya. Ya paling ora ya disedelok lah ning ngisor srengenge. Nek penyetan daerahku ki khas iki ya sambel tomat. Wis ora ono sambel liyane. Soale ya model Lamongan ono kae. Nek ono sing penyetan ono sambel terasi, sambel bawang, nah kae sing nganggo kremesan, modele kremesan ning ora Lamongan ya. Ya kaya rumah makan ngono kae. Wis iki Lamongan ngene iki wis enak tenan iki. Daerahku Lamongan kuwi akeh rame. Awet sing bebek tekane iwak laut ono kabeh. Langsung berakot wae. Alhamdulillah nikmat.